Bismillahirrahmanirrahim. Dungo barang ke wong Islam kok iya bener. Oke, ndak masalah. Biyen aku wis kandha nalika ning Gunung Bolo kowe karo aku jagongan wong loro Apik iya. mangan sego sak bungkus separo-separo neng Gunung Bolo kowe aku tau janji tresnamu lan tresnaku sehidup semati Ketayang. Kekuatan tali paribasan ngombe Aja tiang nih, sini. akon to. regamu mung 120 Iya. Entene ya rono neh to. aku ra bisa tak rasane mung bisa tak bayangi neng Gunung Bolo kowe aku tau sumpah tresnamu lan tresnaku ora bakal bisa Gunung Bolo Dan apa ya?